MBG wah. Oh, wah, gara-gara MBG ya, Bu ya? Persis, Pak. Berarti MBG ini mengganggu. Mengganggu tenan. Serius, Bu? Seluruh pedagang. Do nganu ngoten. Mengeluh ngoten ya. Monggo, Mbak. Jenengan pengen apa? Hah? Ana apa? Nah, kita mau tuku ada bakul lor. Oke. Napa sedaya niki di petis sate napa niku? Ayam niki nggo mangane petis. Oh, ayam. Nek sate ayamnya harganya pinten niku? 1000-an. Wih, murah sekali. Dinapake. Petis niki. Oh, niku mau dikecap ya niku? Mbon. Petise pirano? 2000. Mek piro wae kok tak bayar. Tenang wae. Tak tambah apa wae iki lho, sate. Wes. Monggo, Bu. Niku napa? Tawani, Bu. Monggo, Mbak. Monggo. Wes no. Iki ndak. Tambah iki lho satene, mek neh. Satene tambah kok 5 kok 10 ora apa-apa. Mangke tak bayare. Nggih, mangke tak bayare. Kelilingnya teng pundi sedaya? Mriki pundi niki? Iki desa pundi? Iki Kajar. Kajar. Kajaran. Iku niku napa niku? Seblak. Seblak wis ana seblak barang. Sak porsi pinten seblake? 3000. Seblake mek 3000. Kowe apa, Lek? Sekolahan ya, Pak, marai. Kowe njaluk apa? Iku lho ana sate ayam. Sate ayam Paringi petis mboten. mboten kula. Nek nika monggo Dik, mriki Dik. Kamu mau lagi enggak? Mau apa? Monggo, seblak napa-napa. Kowe apa, Lek? Sate. Pinten, Pak? Nggih kos doso. Niki jenenge bakul petis keliling Bu sinten? Bu Zainah. Bunga Dina. MBG wah. Oh, wah, gara-gara MBG ya, Bu ya? Persis, Pak. Berarti MBG ini mengganggu. Mengganggu tenan. Serius, Bu? Seluruh pedagang. Do nganu ngoten. Mengeluh ngoten ya. Monggo, Mbak. Jenengan pengen apa? Monggo, seblak tan apa, Mbak? Monggo. Sate ayam ini lho. Sate ayam. Oh, lor gara-gara MBG iki dadine terpaksa keliling-keliling. Iki lho mek apa neh kowe? Iki anak, Lek. Oh, sing ngompol mang, ya kowe. Wis gedhe ngompol. Ayo, adike njaluk apa iki? Oke, lor ya. Monggo ditumbasi nganu Bunga Dina. Nganune dodolane. Malah Mbak monggo.